Lho rek, tarifiono oma 2 lantai ukurane jumbo rek yo. 12 kali 12 di lingkungan elit yo. Wis nang kene iki omahe 2 lantai tok. Lho, jak sepilno jak. Lho yo. Di lingkungan elit rek yo. Terus nang kene iki meskipun iku regane murah rek yo. Regane cuma 850 juta. Lho, ukurane 12 kali 12 ya. Wis ayo cak langsung gak suwe-suwe. Lho, wis oleh pager kena dibuka kena ditutup nang kono permanene ombo iling sepur ngono iki rek yo. Soale ombo soale rek yo. Nah, kene iki carport mobil opo ae iso mlebu, tenang ae. Alphard mlebu rek yo. Kono wis tak ekran yo. Terus nang kene iki ono latar wis ben aturun dhewe, kena gawe opo rek yo, aturun dhewe. Wis free pompa air nggih. Latare kena gawe olahraga yo, kena playon. Fasilitas apa depane wis kayak ngene iki rek yo. Fasate wapi perpaduan batu alam yo. Ono lampu hias wis. Langsung cak nang kene iki cak. Wis tak buka sih rek yo soalnya suci. Assalamualaikum. Loh. Kusene wis full alumini anti rayap kabeh. Lah, di ruang tamu to orang keluarga rek yo. Ombo rek yo, soalnya lahane ombo 12 kali 12. Loh. Lampu hiasnya wapi rek yo. Kaya iling-iling beling-belingane pesawat. Lah terus nang kene iki ono cendela rek yo. Iki kena dibuka menuju area carport yo. Langsung saiki nang kamar rek yo. Loh, pintune sliding. Loh, nang kene iki ono area dapur sing estetik rek yo. Wis ala cafe ngono iku. Wis ono minibare. Oh ngene iki lampu hiase boys yo. Nah, terus saiki langsung di kamar pertama di kene iki rek yo. Nah, kamar situ nang isor gowede kena gawe kamar ART wis ben aturun dhewe ono cendela anti pengap nggone AC ready. Lah terus nang kene iki ono area home service rek yo. Nah, yo. Loh, area home service gowede kena gawe umba-umba wong telung RT. Nah, iki fiber kena dibuka karo ditutup, krane mentel ono loro ngene iki pembuangan ready. Loh, iki kamar mandine sing super gede, nek gados wong swidak, klosete jongkok rek yo. Wis shower ready, ada sabun ready. Wis. Terus langsung ndi yo, mana yo. Nah, nang kene iki rek yo, kamar kedua mau iku yo. Sret. Nah, di kamar kedua untuk area ngisor yo. Menuju carport mau rek yo. Karek sampean nukono jendela itu yo. Gorden maksudnya rek lali curo mai ombo wes langsung saiki ndek kene iki rek yo. Nah, ndek sebelah tangga iki ono kamar mandi yoan. Nah, kamar mandi wes kena gados wong 80 mod kalau sete duduk yo. Wes langsung kok ngisore tangga kan gawe ndek-ndek barang rek yo. Saiki langsung munggah mendukur cak. Nah. Oh, 800 juta rek murah rek. Ojo ngomong larang. Murah banget iki. Ukurannya 12 kali 12, harganya 800 jutaan lho. Kene ruang keluarga rek yo. Ombo kena ge nampung wong rong RT yo. Wes, langsung nang ngarepe tangga langsung menuju area balkon sik rek yo. Tak sepino balkon-balkone sik. Nah, kene iki ono balkon. Kene ge nyantai-nyantai lek isu kerorokan kayak gak di dosa. Nah, terus saiki langsung menuju di kamar ketiga. Loh, kamar ketiga ya ombo. Kena kayak bukan sahdu, kayak opo ae nang kene los, soalnya kamarnya gede yo. Nah, terus iki kamar keempat. Loh, ombo yoan. Wis, yo. Karek nu kono gordene tok rek yo ben gak titip tonggone sampean lek wayahe perang. Lah terus nang kene iki ono kamar mandi. Oh, balkon sik ya, iki balkon. Nah, iki kene dibuka terus ditutup rek yo. Lo area balkon. Kene kayak nyantai-nyantai yo. Wis. Saiki langsung dek kene rek yo. Kamar mandi ini ono loro jejer. Wis mewah gak kalah karo hotel bintang 5.
Terus nang kene iki ono area kena gawe wudhu tau apa penak turun dhewe. Yo. Nang kene iki ono balkon rek yo. Kena gawe jemur pakene sampean yo. Nah, be menawa sampean males mengisor yo. Kena gawe area jemuran yo. Wis. Wis rek yo saiki langsung tak sebutno lokasi nih. Lek sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi, omah iki tepatnya di perbatasan kota Surabaya Barat, tepatnya di Desa Derancang, menganti Gresik, Jawa Timur, Indonesia. Harga ukurannya rolas kali 12, harganya cuma 850 juta rek yo. Murah banget dak digas. Wis langsung survei lokasi. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.